Pono ganteng dhewe ora yanto Pono mrengut wae Pono wetenge luwe Pono ireng dhewe Pono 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 mumet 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 manuk bokil cile ben suwe hingga di celana mana apa nih manuk purit bokil penting suwe nengke iya ben hari yang mantap Assalamualaikum Takbirullah hari yang mantap asik iyain iyain hari yang aneh aduh sedap kowe iki sapa ora oh jane iya baleni Erik aja culin di sana kita nanti syuting iki tanggapan barang kok baleni oke puter oke hari yang mantap oke iyain aja iyain aduh sedap orang mana piye lah salah terus piye pengen gocok pusing belum saya ngajari iki bukan begitu Piye, piye? sayang piye dengarkan dulu ya oke malam yang mantap oke baik aduh enak ayo genti sesak lebu sedeng lah kan malam yang indah malam aduh enaknya rasa sesak lebu sedeng apa candaane alah ya apa lah malam yang indah sesak lebu sedeng wah sewen jorok ta mas sing jorok kowe kuwi malam yang indah jelas ada spesial buat keluarga besar Kebumen ambal bergoyang sesak lebu sedeng
sok-sok nek desain baju boyo rasa ngurtoni ini. Ini tuh ibaratnya kembang mas. Kok nek tengah kene sisan lho ni. Sing menggolekkan kumbang yang Iki kira mari apik yo ni. Wah asline ora ndemok iki lho mas. Lah ndemok apa? Leket mau kena Salahmu kene. dhewe ndok kene lho. kono. Yo kene nang. Oh, aku ki moh aku. Lambe iki slewer-slewer. Iki barang nggo apa jane iki? Iki ki variasi mas. Ibaratnya kembang sedang menanti kumbang ngonten lho mas. Lah ini kembang apa kaya ini kembang apa? Iki yo ngenteni kumbang iki kan. Ngenteni tawon kuwi. Alah Ya, kapan-kapan. Entuk dhewe sisan kono malah. Apa iso? Oh gak maksudnya ngenteni tawone sing entuk lho. Apa tis manis yen ngucap sing ati hati-hati Panas sataan endi. hati-hati nyata keabdian sejati. Jelas nada campur sarini. Jelas. Hei. Mae joget mae. Pedes manis pupus tepung saumpama aja ngucap ora tegas tanpa guna. Pedes manis sarpo langit saumpama aja ngucap yen to amung sampun toto nyumpet rasa kang samar kakar wikar pikoleh tejo bengkok nirut toya aku kanca jroning sepi titen ora nganti mlayu neh niku ngantri. Dek iki ngene Pak Nyono mlayu kok alah tak titeni pokoke Oh lho. nganti kondur neh titen lho bapak putih Mas bapak mboten derek mana oke oh pokoknya agar melayu neh titen ono gitu Ayo entekno Mas. pedes manis yen ngucap sing ati ati dadi nyoto bebrayan sejati. Wis nggih matur sembah nuwun.
sampun Wis. Pak, Nggih, Pak. sampun Pak Godrilipun nggih Pak nggih. Bene Mas, langgam seragenen. Mangga mangga. Kan kantor kagem nasional fried chicken. Piciken. Oh, Oi. Ah. bola isih kaya ngopo. Mung nyatane kelakon seprene. Angger gandra pungkasane malah bangun tresno. Wis jaman lumrahe yen wong urip coba lan godane gede supra dene aja nganti dadak dadi gawe sampe gak ngombe ae lah. Spesial nasional matur sembah nuwun Busis Paico paican yen ra kerja ora jajan
mudeng garapan apa ora to? Mboten. Jenengan mawon sing mudeng nyo. Iki garamane cacah enom, jenengan iki rumbungane biasa Sing dikersake nasional iki sing lemes lho, sing halus lho. nasional, Mas. Wonten tayub. Enten Angger seneng banget kok tek des tek des. Apa tukang sone sing brengsek iki. Kuwi ben jenengan ki olahraga ngeten ngono lho, Mas. Coba keluargane piye? Heh? Keluargane piye? Nek mau. Ngapunten ya Pak nggih. Cacah ngeten iki lho, Pak. Jaluke piye? Sing halus. Rina wangi dadi ati wong isin tenan. Lah isin piye to apa kok kleru? Penyanyi karo Pamedaring Joko Lodang Pranyata sasmita gaib tumetering dadi cangka amriye sang rahayu yuwana kang niskala tanantuk berkah ing witi pekat-pekat anyekat mijiling kodrat piak mijiring pun jelas nada lamun Cinandra jaranan barong candrane nonton campur sari co jelas nada campur sari co aku murung katon apa terubu sarang itu katan buku aku tinabung sarang suara prakondo siapa saya
dawa oh ya golek bojo sing dadi lurah Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sayaning para lenggah, para tamu kakung miwah putri sesepuh, pini sepuh, aji sepuh ingkang satu kinurmatan, langkung-langkung dumateng pamengku wilayah Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW setempat beserta jajarannya saya hormati. Lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari. Ngaturaken wilujeng siang. Sugeng pepanggihan sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada. Pangarsa dene panjenenganipun Bapak Teguh utawi Mbah Kidang. Ingkang mijil saking tlatah Jalan Haji Taib, Kedaung, Pamulang, Indonesia Raya. Makarya sinarengan rat Alkalin audio Satwondang. Alkalin Masno. Oke, itu berkiarakan langsung lumantar cerah foto dan juga kancil jelas nada. Sowan pikantuk pakurmatan tini balan dawuh saking panjenenganipun celuk bapak tesenem ya Mas ya. Mas mawon nggih. Mas Wagino kalian Mbak Siti Ngainah. Menika kepareng ngunduh mantu nggih Mas. Bagus Andre Eka Saputra ingkang sampun kalampan dhaup kalian Dahayu Amelia Safitri putri saking Bapak Tejo Sowan Putra dalasan Ibu Resmini mijil saking Cilacap nggih Mas Tejo nggih.
mulane ricik-ricik melu nembang. Pokoke mengke penyajian Pantelo Gending, eling-eling Banyumasan, Kijing Miring, Waru Doyong. Nek ra ngapak ora kepenak ya, Pak. Nggih, mugi-mugi pengantin kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal dipun paring momongan ingkang soleh ugi solehah. Amin. Bapak Ibu, para lenggah para tamu yang satu kinurmatan, keluarga besar saking Kebumen, keluarga besar Cilacap, ugi tidak salah informasi keluarga Lampung ya Mas. Alhamdulillah dari Lampung, dari Tanggamus hadir luar biasa. Nggih, ngaturaken wilujeng siang, Sukarawuh, Sukalenggan kanthi sekeca sinambing laras campur sari jelas nada. Hanganti Catur Widyawati. Kawula temangan Sungai Bangsa Wiji, Kadang Seniwati ingkang nyengkuyung jelas nada campur sari. Seniwati mijil saking telatas Ragen Asri, Sinden Pelok. Semanipun Dayu, Fani Ratnasari Bogel Wati, nek selendro seliring. Iki iya parasit iki. Lah nemplek ning gone. Lah parasit lah kowe. Ya sok-sok. Wilujeng siang Cahayu. Siang Mas. Nah, kesel mesti kowe aku ngerti. Iya, ngasih gerak iki. Awan urung mbok keroki ya Keroki ngarep ra gelem ngono kok. Yo, kok nek ketok piye Mas? Penake sik, rasa gojek sik. Wis penak Mas. Ya wis. Sinambung Kadang Seniwati asli dari kota Cilacap, Jawa Tengah. Anu kampung laut Pak. Nah kampung laut tanggane Sidarja. Diayu Ragil Saputri Bogel Wati. Top sinambung. Lah suwe kok kowe iki. Apa? Wong kon jumeneng kok awet mau ngedangi nganti wis sirep meneh kok ora ndang jumeneng. Loh wong kedange wis sirep mau kok ya. Nek perawan ki beda, Mas. Bunyinya tuh beda. Alon nek perawan ngono ki lho. Lah ya. Perawan BPJS kok ngedel-ngedel kayak. Uripe lho dijamin karo BPJS. Gak apa-apa, Mas. Lah yo timbang jamin karo liyane. Ngono jek mbok elek-elek ae sing gawe BPJS. Sing jamin. Kok nek sing jamin sugar daddy kok beda meneh. Ngono, kleru meneh. Ya, Pra. Iya. Penake sik ya ni. Ya. Sinambung Kadang Seniwati salajengipun made in kota Wonogiri sukses. Sawanipun Diayati Hapsari Bogel Wati. Iki jaminan apa iki? Jaminan apa kuwi? Mas Mus. Benek sih. Rapopo. Selamat siang Dek Yati. Wilujeng siang Aak Bogel Adi Prayetno. Presiden Gesah iki. Lah pripun? Kancane biru ijo ya. Bintang tamu Pak. Niki salah Pak Mus lah ngomong mbok ya biru tua ngono lah kalau ijo tua lho. Lah kuwi cabut warna mbok nut. Aku to. Kowe iki teko-teko aku. Oh, lah Sesuk seragame apa teko kowe? Mus. Lah iya, jadi Mus kira jelas nang bature kon ijo tua dhewe. Darani gue setara Ora piye? dadi ngopo Cahayu sing penting sehat ya. Alhamdulillah ki Bogel Adi Prayetno. Penak-penak to. Oh penak Mas.
Nginep ora mau bengi. Ampun dicas wingi. Salajengipun pamer. Senimati asli dari kota Tegal. Sawanipun Diayu Fitri Tegal. Oh ya jelas nada campur sari. Hey, Selamat siang Dek Fitri. Siang Mas Bokil. Gimana kabarnya? Prayit siapa? Alhamdulillah waras sehat bergas. Sepi prayitno ora mayitno. Ki Bogel hati prayitno. Iya nyong anu ning kenapa le mayitno? Bocah wi Bogil mayit. nyong ora kesusu. Mosok Ki Bogel hati mayitno. Ya mbokan nari pengen anu nyong nyusul Iya, Pak. kapan-kapan. Sebangsa kan? Bukan Ki Bogel. Apa? Budi. Oh Budi mayitno. Oh iya. Pokoknya spesial kagak Pak Wagino Pak Tejo artisnya dari Banyumas. Banyumas sana Tegal anak. Hah? Orang ngerti, kagak ngerti. Tenang aja nanti di bawah ada Nanti tulisannya ya translate to Indonesian. Tenang aja. Salamu dewe nyang. Klop Mbak Pangan Daliworo. Ki Bogel hati prayitno. Mijil saking Kertabumi Sukawati Sragen Asri. Saya pemanggungan jelas nada. Ala kalin tenang foto ngaturakan wilujeng siang. Sugeng rawuh, sugeng langgan kanjeng sinaping laras campur sari. Jelas nada. Jelas nada. Tambah ilu no. Jelas nada itu ada semuanya. Oi. Kendang kok ater-ater ya jelas ya. Ramesake pentemunge ya Pan. Nggih, miyak sepinik swasana, kadang-kadang jelas nada badhe ngaturaken atur pabuka lumantar. Lelagon manut Mas Yoko. Ya Mas. Timbang ngantuk, penak banget kebonan penak banget lho. Ngati-ngati lho. Kae wedang pahit, teh pahit urung kuwi. Yuk, manut sing Mas Yoko. Manut topan. Ayo.
Dek, Dek Epa, Dek Ragil, Dek Yati, Dek Fitri, sak pupuh foto karo penganten. No. Apa kowe ra kelingan Kidange ra munggah rene piye to iki? Oke, baik. Wis dikeki ngono kok. Lho sayang, belum, Pak. Oke. Hah? Mas Tejo kok dereng lho. Sedeke mesti cita iki. Oke. Nano, ayo. Nano. apa kowe ra kelingan aduh klinciku Lawange apa mengo? mongko iku dadi klengon nanku iya mesilane bogel modar lho tenan untung bogel cerdas Pak Iya, Bud. dindingan weng Jeporo. sing sindane malah bicara Jawa tenan Pak MC ini buatan bogel lah kancil bunuh diri iki rasanya ben kaya neng anu Mas pinggir kali to ngopi seruput. Oke. Nah, ini suara manuk ngono lho Mas. ngalor ngidul tepung gelang mung kecelek ya kok Kloteng, ter, klonteng, ter. betul saat dibayar Pak
Soale Kadung remuk kaya ngene gatel kabeh sikil. Tak kukuri Mas. Tak kukuri Mas. Kene jengklong tok ya ngene ya. Tak kukuri. Bener ora jengklonge ya? Aku ngemsi lagi ning kene iki lho kok jengklong. Ora, kowe iki anu jane target iki sing single-single ngono. Kowe ora gatel lho, Nik. Gak. Saiba bunga rasaku. Ini gatel ora Mas tak gak kukuri Mas. Mosok cangkem gatel lho. Kene iki lho. Yen bali bakal tak pondok gong i gong lah ngono lho. Iki diagem malih. Ya. Kenek ora kok kok bocah kok ora diperkosa ae. Kenek ora kok marai keri ae. Apa dia keri ya? Cuma marai ngono marai. Ngobengi kota. Asik. Mas. Ora, jenengan jagete malah kaya wong anyang-anyangan to Mas. Iku ora anyang-anyangan dile-dile. Mudeng pura dile iki. Gile kok kaya anyang-anyangan. Dile ya ngono kuwi. Cara cepet ngene iki lho. Kok kaya kabotan manuk ngono lho jenengan kelek joget. Manuk cilik jaremu. Lah ya apa nembe nganu bisulen apa piye? Ya ora nek dile ya ngene iki ya Rik ya. Dile musik karo sing joget iki Keri. Ya sing penak ngono lho. Oke. ora ngono, Bud. Lunga mak cak bantrek ono iki malah dicilikke kok ngene kecret bocah kok. Lunga mak bantrek ono. Pantes. Tak untir saya Mas, tak untir. Nah. Ben banter ngono lho. Penting aku nyanyi karo Epa cekeli ae aku. Hah, nyekeli udah joker kono lho. Lunga mak ngetan Surabaya. Ulolu ngonyang Bandung ora ketemu terus aku ning Jakarta. Hop Mas, hop. Ada joget, joget. Kasih toke jujur ya Mas ganti Mas ya. Korbane skill iki lho. Dintek iki. Matane kowe iki. Aku gak ero Mas. Wong mata ning kene ora ning kene kok. Nek iki jenenge mata kaki, mataku ning kene. Ngidak kancane koyo pas sendal sing kowe apa piye? Ora lho. Apa jale apa piye? Kene iki adi ya lho mesti kaya ngono kuwi lho. Aku mau ngono kuwi lho. Ngono kan. Kurang ada lho para kirana sisan lho. Syukur rasane. Jebul ora ketemu. Oke. Jebul ora ketemu. Gak apa-apa antemi wae. Gak apa-apa. Kuwi tentara lho. Aku seneng aku. Aku seneng nek diantemi. Tentara lho. Intel sinden. Marai ke mau engko sore ke Mas. Kuwi Kok sik tak cerita. piye? Senengane demok-demok penyanyi kuwi. Iya, Bud. Sama kowe. Iya, Jan. Anu Jalo malah derak-rak kowe. turu karo penyanyi barang. Yo. Pengen ngerti sapa? Sekatel kabeh sikil kok Mas. Padahal sing ngamong sing ki sing dicekel-cekel. Wis, was lo. Lucu ya, lucu. Wis sirahe bar kebalang botol kuwi. Lah iya to. Dibukane jahitan tok kuwi. Marsudi kan. Ding ngamanke demo kebalang karo aja. Oh, anu to, nge-grab to.
Durasi apa kadung sepi kok. Ya wes sing nyanyi kowe ne, ndang nyanyi yo. Ndang, ngene. Jare MC. Kok. Aku Nyanyi. Yo ditonton yo. aku mau MC foto di esok wis yo. Aku bagianku wis bar. Kok ora penyanyi dhewe kono. Iya toh. Kok apa-apa kepisan-pisan Ah, iso. cah kae. Ngetel-ngetelke pas juragan. Wah menang wis bayaran. Wis karepmu ngono lah. Ngemuk penyanyi seneng siji-siji Malah turu karo Fitri barang mau. Ayo. Sebantal. Iya, siapa kowe? Karo ke? Ayo, Ndang. Pak, keterangannya pripun, Pak? Keterangannya jenengan pun maringi napa dereng? Hah? Sampun. Oh, kebanyakan gurau. Jangan kebanyakan bergurau, Mas. Jadi lagunya yang enak gitu, yang koplo gitu loh, Mas. Jebul ora ketemu. Ya. Hah? La jebulane rusak rusuk keburu nafsu yo mas saji seswa montang manting agate akeh aku dhewe kang kebanting Ketoprak ludruk nyanyi wis Mas pas lho. MC ne? Ya iki wis paketan lho Mas. Ngono Kuwi iki apa siji? syukur. Ketoprak ludruk Karo nyanyi. lah MC ne? Ya jaluk dhewe. Wong aku iki bagianku kok. Wes ta. Pak, matur nuwun lho Pak. Besok nanggap kula nggih sak rencang nggih Pak nggih. Mengke lak gayeng Pak. Mboten enten campur sari ngeten iki Pak. Nyanyi campur ludruk, campur ketoprak mboten enten Pak, yakin. Mbok golek Pak. Ning YouTube kathah Pak. Karo sandalnya dibuat barang ya? Sandalnya dibuat barang mau? Jaran kurang kawin ya. Kaya ngerti kerja. Lah jaran kurang kawin ngene ngene. Dekar. Payah. Emang nek kurang kawin kok yo ngono kuwi. Jarane arep pengen dikawin ki ngono kuwi, dekar. Jaran wedok Kowe mau? ngono kuwi. Sangkas balenono. Nek jaran lanang beda meneh. Lah piye? Bisa ta? Lah beda ya beda meneh, Mas. Iya, koyo jarane kidang. Iya kan ngene Kowe kidang. iso apa ora? Gak iso. Coba jajal. Aku kurang kawin kok. Ayo. Ora. Tarik.
Ya enak orang ngajak jaranan ya. Pak Lubar. Matur nuwun ya Pak nggih. Gak ono jaran ongkek-ungker ki gak ono. Nek kan salibir ki yo ngono kuwi. Ongkek uter. Ongkek rokok. Sampan lho Pak Lubar, Pak Lubar. Iya. Penyanyi kayak duit MC ora, sandalnya nganti digawak barang padahal rokok iku Iya. tompo lho Pak. Sandalnya nanti Mas. Sandalnya. Alah, Mbok di miskol. sandal bekas saya kuwi akeh. Gak apa-apa Mas kene lho, tak Cek eman duwe sing eman. anyar Iki aku. sandal kulit lho. Lek ku tuku ki adoh-adoh kok magetan kok ya. Ya Allah Mas iki lho. Yo kene Mas.